Ini duit ini. Dandan. Ya, untuk belanja. Ya. Matur suwun, Pak. Matur suwun, Pak Kuwender. Tapi yang main dandan ini gelem kena. Purun. Berarti minta kalah, Bu. Bel. Ya, Mas. Duit, gak pun duit, ngeten mawon. Mbak, sehat, Mbak? Mbak. Mbak nonton listrik ya? Mbak. Oh, gratis? Gratis. Apa bayar? Boten bayar. Boten bayar. Boten. Lo muripnya kapan ini? Hah? Buah. Ini dalemnya. Iya, dalemnya ngerti ini. Kenapa? Monggo pinara Pak Ganjar. Monggo pinara Pak. Napa? Monggo njang mriki mawon. Lah niki napa? Niki mati cempe niku lho Pak. Oh cempe? Nggih. Cempene piro? Kalih niku dadi motek iki sate nggih. Hah? Blonjo. Oh blonjo? Nggih. Oh sate mawon, Bu. Sate. Oh iya. Hah? Beleh mawon sate. Hah? Mboten doyan Pak wedhus. Sinten? Nggih kula nggih mbae. Mboten doyan? Mboten. Lha Pak Bupati doyan kok. Bupati doyan. Bupati doyan. Nggih, wis muga-muga manfaat nggih. Nggih. Pun saged murup dereng niku listrike. Pun murup. Pundi? Niki. Oh, wis murup ta. Nggih. Pun murup. Terus pun bayar dereng. Pun tuku pulsa dereng. Dereng. Babar blas. Dereng. Oh, nggih. Lah jenengan nyambut damel napa? Nggih, tong persil niku. Persil iki. Tani. Tani. Oh, tani. Garwane? Garwane niku nggih teng opo repot tok, Pak? Opo repot pripun? Ora apah mawon pun bungkuk-bungkuk ngoten niku. Biasane teng pundi? Nggih teng niku teng persilan. Oh, teng persilan. Putrane? Putrane niku mis tunggal pun sedo kula niki. Putrane sedo? Nggih. Lho dadi jenengan ndriya kali sinten? Nggih, jambakan kali mbae. Kali pae. Nggih. Berdua. Nggih. Suwi-suwi. Ya. Yeah. Tunggal mawon pun sedo. Oh, nggih. Oh. Nggih mis tunggal iki larek. Lah nek sare teng pundi? Sare nggih niku teng babrakan. Babrakan pundi? Monggo, Mbak, ditunjukke, Mbak. Monggo. Lah bali. Assalamualaikum. Nggih. Pala piringe dikeki apa kuwi? Niki dikule. Niki lho piringe niku. Ku godah niku bet nyamuk. Eh, dikelone banyame lak kobong. Mboten. Nggih. Nek masak teng pundi? Niku teng Teng mriki? Nggih, nggih niku. Oh, pawon apa ya masak nang endi? Kobong kayu. Oh, niki? Nggih. Wah, lha jenengan masak napa saniki? Lah, didampingi mawon mriko. Hah? Kenapa cedak? Mriki, entuk beras to? Iya, asal. Sing sinten beras e? Niko. Napa? Beras iki sing sinten? Mumpung ngedangu, Pak. Lah niku entuk beras. Nggih. Oh, anggo melon. Nggih. Nggih. Kok sini jenengan. Nggih. Cedak Pak Ganjar. Kuwi lha iki entuk masak ayam lho. Nggih. Lah niki masak ayam. Nggih. Sing masak jenengan. Nggih. Blonjone teng pundi? Ya bakul meter-meter iki lho, Pak. Bakul meter-meter niku. Sayur niku lho, sayur. Sayur, nggih. Iki niku drum bolong, Pak niku. Ya ora bolong wong enek banyune kok. Niku borot. Niku enek banyune. Bocor. Niku enek banyune. Nggih. Lho ya ora borot. Bocor niku ngadep. Nggih. Eh, ngaten iki, Pak, omahe. Nggih. Kula wau kenging ten. Cak ngirim. Ngirim napa? Ngirim sekol iki kae kalih Pak. Oh iya. Iya. Kalau ini mesti dia diperbaiki ini juga ini podo. Des? Iya, Pak. Oh iya. Lha iki podo wae target ta, Des? Nggih, Pak. Podo kabeh hai. Belum, Pak. Ini belum masuk. Belum. Dajukan aja. Juke. Layak. Nggih, jar layak. Ya. Dari SDM tadi loro niki sing kan sing ditili. Nggih. Nggih. Oh iya wis. Des? Siap. Diusulke loro sisan. Nggih, Pak. Nanti sekalian aja. Nggih. Ben digawe ke loro ana karo kene. Nggih. Didandani griyane purun apa mboten? Mboten sah nggih. Mboten wis apa? Lah pripun?
Duit mawon, Pak. Duit mawon. Duit nggo apa? Iki tinggi mangan nggih blonjo niku lho, Pak. Pilih dandani omah apa duit? Duit. Lho nek didandani omah ana jendelone kene diplester lak ya luwe apik. Lampun sepuh mawon, Pak. Hah? Lampun sepuh mawon kok. Lho nek sepuh lah ya Bupati nek dicatet ya omah wargane elek. Purun mboten ditandosi griyane. Purun Pak Gubernur. Badhe dibangun ditandani purun Pak Gubernur. Duwe. Hah? Duka kalau Pak Gubernur niku. Nek duwe. Dandan. Nah, kok belanja. Ya. Matur suwun Pak. Matur suwun Pak Gubernur. Tapi ya mai dandani kula. Purun. Berarti minta kalih, Bu. Duwe ya omah. Duwe dhuwit mboten mawon. Jan pinter ta. Nggih. Nggih tumbas niku kopine mbah itu bae niku. Wah, ning gawe terus iki. Turune dhewe. Dianu Mas ya. Siap iso nggih dua sekalian. Bedi siap. Nggih. Nggih. Ya engko ben anu karo Pak Kadhe, Pak Kadhe hebat niku. Wedi sulke langsung karo Pak Kadhe pun oleh Pak Bupati. Setuju ngoten pun beres. Dulu sing kaya Pak Gubernur. Nggih. Nggih. Sulah Pak Kades, dulu sing kaya Pak Gubernur. Iku usulane Pak Bupati niku. Seneng senenge mbek sapa? Pak Gubernur, Pak Bupati, Pak Kades. Iya, seneng sedanten. Wis seneng sedanten Pak kok. Iki kan ya padha Mas. Santen ge seneng. Sing penting plaster sih. Mungkin kono disiapke to. Nggih. Kayak jendela. Nggih, main go jendela. Kata go. Nggih, terus sing kamar dikeki kamar. Dadi karo bojone turu ya sak amben. Ben sekawanan to, ben sekawanan to. Kan karo mbak. Ya jenenge ya cinta mati ngono lho nggih to. Lha niku lho sing cah nom-nom niki niki malah dora duwe pacar iki mesake niku. Niku lho. Si bocah kok e. Lha si bocah niku. Nggih. Ngempun wajah mendek pacar nih ke Pribon? Ngempun wajah mendek pacar ya Sintan? Nggak mau kandani nih ku kandani gendong do rabi ngomong nih ku nge menik rabi ya terus bareng nge bareng terus orang turunnya dewe-dewe turunnya bareng gitu nge jenem nge buat itu jenengan nih ku lo? Yalah pegah pak lo kok pegah apa? Ngempun tua lo yorah ya ngomong turu bareng lo kok tua gitu lo urusane napa kali tuwa nggih ta? Ora mbae ya dipijeti atau ketemu. Pijet nggih pun bendinten iku. Sing pijeti sinten? Ya kula e. Gede. Berarti love love. Nggih ta? Nek jenengan ya cinta to karo mbae lanang? Nggih ya. Lho iya ta. Ya ora pengen rabine to. Mboten. Lah iya ya wis tuwa ya. Payu pun tuwa. Lho ora sik urusan payu ning urusan niku setia karo love. Nggih ta? Pripun? Oke ta? Mpun sebuah dek mendek bojo malih ya rasa dek bojo nya sekarang si jikwe dirumat gitu lah lupa rumat ya saya ini kue nah ya turunnya bareng gitu ini penut kasurnya diganti saya nganyar gitu gitu jeng ben lho gitu kok titip ya Pak Kades tandanya umae saya ngeresin gitu karena baik jadi saya sepuk pengen ngeresin ambene empuk mentul-mentul ya kelingan zaman namera. Gitu. Ya betul. Nggih. Oke, mantap. Kita mulai. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun lho. Saya Pak Bujan iki tunane tra, Pak. Jadi hubungannya apa? Maksudnya enggak tahu kalau tempatnya kalau di sini itu rumahnya siapa tuh enggak tahu kan. Tahu niki griyane sinten, Mbah? Sing jenengan pinarak niki griyane sinten? Merti kok. Nek ngali bayangan itu kan jawabane niku mboten pas berarti kaya mboten pas sampean sing ora pas iki ini pas nggih Mbah nggih. Niki griyane jenengan to? Ditumbas putune. Mungkin putune manggene teng mriki. Terus niki griyane njaluk ditandosi ngoten to? Wes meneh edit apa ora ngono bae, to. Nek dandani ngene ben cepet layak huni. Ya kira-kirane jenengan piro? Paling ya anggaran paling minim yang bisa diberikan kepada Bu. Sinten Bu Asmane? Bu Rapi, Pak. Hah? Bu Rapi. Rapi. Nggih.
Memang rapi betul gitu. Ini tadi belum kalinya sih. Namanya siapa? Siapa? Namanya siapa? Ade, namanya Ade ya? Oh, Ade. Mau mainan enggak? Mau. Neka mau enggak? Enggak mau. Mainan. Mau mainan enggak? Mau enggak? Oke. Udah sudah sekolah belum? Belum. Oh, belum ya. Saling. Tadi udah dapat mainan belum ini? Belum. Kamu udah belum? Belum. Hah? Belum. Oh, belum. Saling belum. Iya. Kamu kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1, ya. Ini takut. Pak, mau minta foto. Mau mainan ya? Minta. Ini ya? Ya, yang mau mainan siapa? Ya. Ini yang mau lo. Terus. Tapi anak-anak beneran kita jalan. Mau. Oke. Wah, ini mobilnya sama. Terima kasih. Terima kasih. Penambang juga, sinar rahasia, Pak. Oh, penambang? Yeah. Masa merusak jalan? Staf, Pak. Cukup bagus, ya. Oh, ngomong, ya. Yeah. Senang ini, Pak. Gajar, menurut. Nanti, Pak. Apa yang belum, yang belum. Terima kasih.